Oke. Oke. Iya. Oke, semangat. Oke, semangat tos dulu. Nanti masih buat tempur oh, loh iya. iki ya Sukses toh. selalu ya. Kudune semangat. Iya. Aja tiru Mbak Yu Kayak nanti. kuwi lho. Allah semangat. Senadyan to ning omah suwung tetep semangat. Yo. Suwung jare lho. Yuk kita ke sana ya. Apa? Cari suwung. Denokku. Iya. Iya. Lagunya dikasih untuk temanten kekalih. Semoga selalu rukun dan bahagia selalu. Iya, yuk. Pak monggo ditambah 5 nggih. Mboten saka sesokondo. Itu Buduko loh. Iya. Buduko mau nyanyi gak Aiki? Nanti. Tidak, oke. Oke. Lagunya Denok spesial Ya. untuk teman-teman kekalih Mas Bagus. Ya, oke, terima Mbok pilih kasih. sampun wedalipun cekap Mas. Ya, oke. Nggih. Monggo Ya, dilanjut. monggo, betul kalau semoga akan.
Nyuwun pangapunten sigeg angka kalih kula suwun sapelu kangge nglajengaken lampahing acara. Ananging saderengipun dumugi acara ingkang pungkasan nyuwun sewu mugi kepareng pinanganten kekalih kaamping sedaya tiyang sepuh mugi kersa ngadeg wonten ing sak korining pawiwahan. Dumateng pinanganten kekalih sumangga. Sapelu jawat asta konturipun dumateng para tamu.